Ora dikowo bebasan urip wong mampir kopi ngono kuwi jare bini sepo kae aja ngece karo wong ora duwe raja prana yen mati ora dikowo bebasan urip wong mampir kopi ngono kuwi jare bini sepo kae nek numpak mpur sasepe metu dhuwur tiwas ajur mumur yen awak ora diatur nek numpak motor asepe metu ngisor urip ning alam donya kudu sugih pasor nek numpak becak asepe metu telak aja kuyang akak yen urip lagi kepenak nek numpak andong asepe metu bongkok. Ayo. Ora pakem lah. Wis diwehi gawe yang malah ora pakem. Bicarane sapa nek ngono kuwi? Iya ki do guyon, Pak. Ora pakem iki. Tandur surat lunang. Galengang surat rupa galengang. Ih, Mah tak lapor karo juragane. cik lah. Iya, mau. Ku pacul. Ora apa-apa paling ora dibayar kuwi dhek. Ngutange gubernur lah. Hah, panas-panas wong ini. Sawah, Wis mang numpat rene barang. nolok si pakem. Ora ono e lho wange. Kita habis nyambut. Ora ono nek kene. Lei. Lei sik. Ora ono iki. Wah! Malah kebianan lagi kita sing ora suwi-suwi nyambut gawe. Wong telu kuwe. Kai wae opo piye nek nyambut gawe? Ora, Pak. Nyambut gawe kok dolanan ora ono gawean njaluk dikeki. Ampun, Pak. Pun asal alahan kathah kok. Ah nek ngene carane kok nyambut gawe seret-seretan iki piye? Boten. Niku nyeret wine asine. Wine opo? Wine Wine kebo. Ini loncange niku. Alah, wine kok ngono. Kegamason tanggane berantang. Nggih, Pak. Ora serius kan leren wae sesuk. Ya, Pak. Arep serius ora? Serius tenang, Pak. Nggih. Ora serius wis, leren wae kowe. Nyambut gawene. Serius, Pak. Nggih, Pak. Terus ae wae nek ngono. Lanjut ae. Ojo celanang. Delok teng ngopo? Tak delok. Salah nek salah kuwi. Ah dadi petani sukses kon ndi nandure ngono ki tangane. Kecubake ngunci, kaya wong gutil kae. Nah, ngono iki, Pak. Ngono kuwi. Ngerti to? Nggih, nggih, Pak. Ngerti ora we? Ora plonga-plongo kaya ngono kuwi. Nyambut gawe sing serius. Nah, ora sudah bayaran nek ngene iki carane. Nek serius, tandurane apik. Ya kowe barang yo bagi hasil to. Yo sing serius, nyambut gawe. Sing apik. Mun nek iki dadi rezeki. Ora tak pangan aku dhewe, kowe kabeh oleh bagian. Maaf. Yo, delok meneh, jame isih kurang. Wis duit maning arep bali luwe. Oh, Manggis. Ora, wis sik. ngelih, Pak. Ngelih mau bar madang kok ngopo? Mudang-madang gawe yang ora jelas. Sip. Rampung ae sih yo. Nggih, Pak. Rampung ae iki engko nek tandurane dadi apik, wis pokoke nyongke ora tegel. Karo wong pikir-pikir kok ngene iki. Yo, Nggih, Pak. yo wis.
Ngono wae Pak ya. Tinggal mulai banyu radius pisan meneh. Tetep takon prai nek sambut gawe nang wegah nek wong kowe. Sambut gawe kok seret-seretang. Ah ludes to. Halengane kok entek-entekan nek wong kowe. Sumpah. Tekasan. Sumpah. Yakin. Kiri kok ora wis-wis. Sumpah. Nisto terus pokoknya. Yakin. Yo, penting injine yo aja menyerah, jenenge wong kerja ki ora gampang. Ayo yo iya nek ngono. Ning leh. Pasti nek konco. Iki Injine yo kan. Jenenge wong urip kuwi ibarat bedeng takesi. iki to kuwi. Sopo sing bersungguh-sungguh ki mesti arek nampa hasile. Cakep. Kuntul. Saep. Ya apa intine angger aja do menyerah. Dheweke wis penting bersungguh-sungguh kurang ngerti ku nasibe dheweke dadi wong duwe apa malah tansaya dadi wong kiri ya ora ngerti. Penting dheweke mau intine Pak Bower kon sing tenanan. Dheweke ning kene wis diseneni terus. Makane dheweke akeh ora pakeme. Timbang ora digaji, malah awak dhewe iki Gitu ya. Ada tiga sih. Sik aku kunci yo. Ring dhuwur kae. Kono kae. Masih pol kok ngene lah. Har tak takon ae. Alas ate ora umum. takon Google info suket sing steril kanggone wedhus sing kang Bawor. bawor. Ya. Lo takon sih. Ono pura. Info Google info suket sing steril kanggone wedhus sing kang bawor. Ono pura. Jelas bawor. Ono pura bawor. Ya, Lho. iki cewek Ono pura. Riko, Nauri kok. melaku, Nauri. ngalor nang Iki arah ge arah- Swedia. Oke, gebret. biasono. Lanjut kambren aja yuk. Matu telah ojo koyo ayat urip lagi kepenak nek tumpangan ora sampe matu pokok ojo DE sing arep ngawasi dong. Ngawasi iki interview. Ngawasi sing arep. Ayo, yo. Kene pindah kene sak ilang iki kok. Wes kan ngombe minta sing ape. Aduh. Toh, sing ngawasi sik nyentang ngawasi nah.
Kiri, maksudnya apa? Kiri. Kiri. Oh, kiri. Kiri klambine, klambi larang, mek, Don. Wis miskin. Padat pikir makan di sini. Saya boleh. Yo ora apa-apa. Mari tak satu taruh. Yo. Karo utuh yo. Siap, siap. Yo leh. Yo. Terpesona, aku terpesona, aku terpesona. Nah, Ye, mangan Ye, suket sing paling steril sa Indonesia. Sing steril. Sing oke. Ojo ngece karo wong ora duwe raja prana yen mati ora digawa bebasan urip mung mampir ngombe ngono kuwi jare bini sepo kae nek numpak mbur sasepe metu dhuwur tiwas ajur mumur yen awak ora diatur nek numpak Pak Bawor hasilnya kayak dhewek duwe tenaga 3 sasi wis. Wah, ya Dikong ini. matur nuwun karo pangeran Ora. tenan nek yen nyong seneng tandurane wong wong akeh tenagane. Berarti kena dindelake ya bocah-bocahe ya. Tak bedul wae sih. Ya ngadal ndelok ngadal. Wes marem-marem. Ki wani dimpor ning Amerika ya sing ki ya. Apik ki. Engko keneke domeng Australia. Ki Ya toh. payu nih Australia. Wis matur nuwun dibel wae sing perusahaan kono dibel ya toh. Ki wis lumayan wis gedene kaya ngene iki. Ki wis sing dimpor Amerika karo Jepang. Ya toh. Yo. Oke pokoke apik-apik. Ning ki nyong tetep duwe pikiran saiki ki. Sing ngono ki nyong ora ngowahi modal panjenengan. Nyong ora tegel dadi urip ning donya ki men padha-padha lah sapa sing duwe rezeki yo dadi pangan. Wong dipangan dhewek yo ora mareki lemu to. Karo di tak nyong niate ra tak sedekahake karo bocah-bocah telu wae. Maksude sedekah ae ora tak wae ora tak sili modal. Dhek barang biyen wis tau omong karo nyong. Cita-citane ora tuku apa ngono nyong wis tau to karo dhek omong ngono ki. Bebek ngono. Nah, dhek ora dadi juragan bebek ora apa-apa. Wis pokoke engko bareng-bareng rezeki saiki wis ngumpul akeh, utange wis kabeh lunas. Lunas alhamdulillah. Stop wis matur nuwun pokoke. Ngerti nyongke tekan biyen wis omong nek dhek minum nyong ki. Apa ya kerja sing temenangan soalé wong usaha, wong ikhlas, kowe iki mesti kok akhire ana hasil. Iya. Nah nek ana hasil kowe mau, akhire dhewek kuwe yang ngrasake hasile, jerih payahe oleh hasile. Ya toh? Yo. Nah, koyo ngono ki juga do dipikir ning omah lah. Engko do diwehi modal, nyong mriki carane nyong wis ora tegel, dadi milu nyong ki ana perkembangane. Wong ning urip ning donya ki bondone mbok sak tumpuk undunge nek berdi pangan dhewek yo ora ana gunane intine to. Go cah telu wae tekon ning juragan wae yo omong. Yo engko bengi engko kumpulan yo engko omong-omongan karo nyong. Engko tak omongane kabeh lah bocah telu yo. Yo. Ya wis koyo ngono wae yo. Wis bali wis matur. wis tak perlu dipanggil sik tak cari sik yo.
wangi ning ngene wis suwe wis genep 3 tahun pinjul. Kayak firasat toh. Firasat apa? Ngemnu lah milu-milu. Di anu lho. Dene kerja pirang dino. Kowe niate nyong ora mecat yo, niate do tak kontrei. 23 bro. Yo, dek tak kon mandiri intine ning kene. Sing wingi-wingi dek tak ketak-ketak tak sinoni yo, sing ngene tekane supaya kula nomor to ya. Nah, supaya kula nomor tekane kae. Firasat menang toh. Ora ki nyong niate ora mecat aja salah tampa. Niate iki do tak kontrei. Ya to, ndi kerja ki ditung kabeh to. Pirang dino tok cocok kae sik kowe. Jangan menangis. Ora ki, omongan serius ki. Yo, wis bener kabeh ki. Mane sangoni sik. Ini kok yang Sebener. Salawi. kuno kira. Sithik ngorong dino kae kacekke. Ngorong dino apa? Turu kae. Potong. Apa-apa? Yo, gampang kowe nek urusan ki. Foto betul wae setengah. Jadi gajine. Foto. Yo. Ye. Wah, iki gaji ijo. Turun. Iki gajine oto. Oto sing di. Turun. Ye. Godel. Godel yo. Potongane yo. Nah, jenenge wis kabeh nyong niate ora ra mecat. Wong saiki dhewe udah ngerti kabeh tenagane saiki wis nganggo atusan kunjil to. Ning kono wis akeh saiki tenagane. Lek, tuh, lek genangan kendal cuaca kan gitu. Hilang enggak? Yo. Ora tembel Ora ngawur ditung cek kowe bener ora dite. Kok nek keliru dhewe rame. Kusik, opo. si metok mbun-mbun to kendal cuaca enggak? Tuh. Oh enggak? Potong cok. Oh, siap nah. Sing ngece, temen sik. Ora guyon ae kat mau kowe. Serius. Cek tak wae modal niate tak konrai kok ngene iki tak sili duit iki. Dik-dik bali. Engko ning omah kono kanggo buka usaha. Ngono aja gemendem, aja gemain. Yo. Tugas. Alah, wis itu, nang tegal. Kowe ora mau nek wae nak kowe cok. Oh. Tugal. Oh. Gundul. Ki intine tak kon nggo modal. Wong urip ki yo nek bisa aja milu wong terus. Iki carane karo mandiri ning kene tak gedhe. Ning kene tak unggreng-unggreng. Ngono lho. Betul. Ye. Ki niate tak nggo modal dheke. Ye modal dheke. Ah, matur menang iki. Modal dheke. Wah, maturun. Doge buka usaha. Yo. Ya rak mbakul kembang ora ya luwe. Indonesia. Lah petek luwe. Matur Indonesia, matur nuwun iki. Ya kowe Indonesia. cek janji yo. Janji kudu gawe modal Nasi kowe. goreng mboten nol. Oh, wis ora apa-apa. nasi bakar ora apa-apa. Nasi godhog yo ora apa-apa. Sing penting dhek inspirasine apa, duit iki kudu dikembangake. Kledu goreng. Ora apa-apa, kudu goreng yo ora apa-apa. Kaki. Kowe kok ngono kowe intine yo nek bisa ki wong urip ki yo iki carane nyong karo weling kabeh. Nek kerja sing tekun, aja kok kaya ngeluh wong urip ning sing akeh tumandange. Kok ngeluh apa gunane? Karo nek wis sukses yo do kelingan. Nek duit ki yo ora duit dhek kabeh. Nek bisa disedekah wae sebagian nek wis sukses. Kene ate nyong pokoke nyili, ora kok ngwahi. Dadi dhek-dhek den wirasa tanggung jawab. Sawah nek Buka usaha apa kono sawah nek pun sukses. Wah, Yo, sono ngopo? Bayar toh. Iya kaya. nek bisa wae ngono kuwi. Sidone nalar wis gedhe saiki iki wis tuwa sing iki wis anak-anak kasihan. Sidike yo wis mbojo. Jangan menangis. Kuwi pokoke priki carane kuwi digawe usaha modal karo nyong ngeling dhek-dhek kabeh. Terus sing hati-hati dosis sithik ngecaki duit kuwi. Untuk golek duit 1000 tekan 2000 ya rekoso to. Seret-seretan barang. Barang koyo ngono kuwi. Lambune. Wis matur nuwun iki pokoke intine nyong karo Kuril sing kerep ngomyangi dhek kabeh, cok gawe ora kepenak ati, sak pokoke milu nyong ning kene dhek aja digawe lara ati iki nyong yo gedhe pangapurane. Yo, mudhun ora kowe? Nggih. Yo ngono kuwi nek oke
itu yo diapura. Wis saiki arek do mulih. Sing penting kowe nyong njaluk tanggung jawab duit mau do gawe usaha yo. Nek damel bojo piye to? Yo ora kena, pokoke duite gawe usaha. Nek wis sukses ra bojo ya luweh. Lek, kamu ketut dik. Lah, ora aturan to oleh. Ora. Ketut dik. Ya abu dik. Lah. Wis ora ono sik le. Glodong iki lek. Arek mendem nyang wis ono. Bro, tak watuk ae kaya lah. Sudah, aku tak mulai ya. Ya wis, kok ngati-ati ning dalan. Paring ono sukses kabeh, mulih yo. Ya wis tak ngake ngati-ati nek arep mulih. Wis. Kabeh yo. Matur nuwun kabeh yo. Yo, padha-padha. Ati wong aja rumangsa bisa nanging wong sing bisa rumangsa wong sing becik simpen kebecikane ngono kuwi carane simbahku dhewe nek rujak nanas pantes wadai gelas diwasa depan asing